jaluk urip aku kapok Raden. Aku uripono. Kowe anak Gardopati. Yo. Niatmu ngudi tuwuh maras loro wirang batine wong tuamu. Supaya tentrem bapakmu mapan ana ing jono. Ana ing alam boko ngono. Tak susulke nyawane anake. Aduh, Raden, aku njaluk urip. Aku ijek enom. Aku njaluk urip, Raden. Aku urung rabi. Aku njaluk urip. Susulke gerangamu. Waduh! Kok? Kok? Sopo perkutuan kita lagi? Iki sopo tempat ini? Gardaswara Ratu Singolo. Gardaswara itu? Gardaswara ya anak Gardopati bapak ini tak pateni. Anak ira trimo. Armateni harwaku. Tak susul ke bapak ini. Tuh nih alamat tuh? Ura. Mau nih nganti kelerung sarane? Wah. Udus. Nyimangagung mugi ngayomono marang Projeng Astina saisinipun nun mangke Koko Prabu Koko Prabu Indrawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingeng raying Astina pun kalimatya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu karo wayah petara jagat. Nuni nggih Yayi. Sakrangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indraraka. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Punta ing Astina. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina. Yayi Darma Aji. Koko Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Indrawati kawula nom Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisemanipun rakanto Indrawati dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina Yayi kadang kula Yayi Prabu Punta. Miwah Koko Prabu tuwin kakang Premban curiga nata. Sarawu paduka wonten ing Datulaya Projeng Astina katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya ing Astina dinten sak mangke menika Kakang Premban curiga nata. Jagat wasisaning Ubathara Wayah Petara jagat Patik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinayenganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Cemara Sewu. Manggya widodo sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kalimatya ing Astina. Koko Prabu, kula pun dicundhaka panglingga murda mawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura, Kakang Premban curiga nata. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Yayi Prabu Punta kadang kula ing Astina. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngastina Kresna kakangku. Werkudara, yo. Kaget penggaling pun Kakang bareng Siadi. Matur kaya mengono tumrapun Kakang. Matur sing kepiye? Siadi atur sembah kelawan pun Kakang.
mula guragapan penggaling pun ngakang. Mongko lupi yang ngemus kawentar jagat ngani keberbeken marangu mandanging Dimas Werkudara. Orang nono ingkang wajib siro sembah. Kejoba mung sang ruci Batoro, ya sang dewa ruci. Lah kok kadingaren temen? Si Adi ngatur lagi sembah kawan pun ngakang. Mongko adat lupi ingkang wis kelakon. Si Adi ngatur ke basaku katuro. Tegese toto kramaku katuro marang kadangmu ing Durawati. Lah kok ora kaya dina iki si Adi ngatur lagi sembah. Mula sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Mengko mundhak ana apa-apa ing tumanduk marang kadang ing Dwaraka, sembahing Werkudara ora tak tampa, sebab ora ana jalma ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Aja kok jamak lumrah ing titah semantah, nadyan dewa wae ora sedengah jawata ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Nanging genepi marang tata kramaning Werda, marang Taruna, nadyan sembahing si Adi ora tak tampa, pangestuning pun kakang tampan ana ya Werkudara, ora sudi. Ora sudi, ora bakal tak tampa. Dasarmu apa ora nampa sembahing Kresna? Mergo kowe ora nampa marang sembahku. Biyen kowe ora nampa marang sembahing Taruna. Pangestune kadang redha tangeh Dayanana karo uripe sing enom. Mula wis ora usah ngaturake sembah, kowe ya ora usah maringi pangestu karo aku. Ora ana gunane kowe menehi pangestu karo Werkudara. Ngono? Ya. Ya wis ayo yen pancen kowe mengkono. Sembahing si Adi tak tampa, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Mengko sawisipun kakang napa sembahing si Adi gek ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang, mula kanthi rada tida-tida penggaling pun kakang sembahing Werkudara tak tampa. Pangestune pun kakang tampan ana ya Dimas. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to, ana pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Wah, pangestu ora bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara kanthi kok berceko. Lan atimu ora tentem, ora ayem. Ana rasa tida-tida jroning atimu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wela dalah jagat iki Bathara. Mesa kasuran rembug pun kakang karo Dimas Werkudara. Iya ya, Yayi. Sembahe Werkudara tak tampa pangestunipun kakang tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Bolo Dewa kakangku aku ngaturke sembahku katuro. Yo Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Padha prayogak nunggone lenggah ora ndatule ya projeng Ngastina. Kadangipun kakang Banjar Jungut wis ora kurang kepenak pratanipun kakang ana ing ndatule ya projeng Ngastina dina samangke iki. Dimas Werkudara. Kok Prabu, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk kok Prabu kekalih. Kok Prabu, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk kok Prabu kekalih. Iya ya, Yayi Adipati kula sedewa tak tampa. Pangestunipun kakang tampan ana ya. Yayi Adipati kula sedewa. Wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Curiganata tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan. Mboten langkung kasek cak nanggen jengandi kula lenggah. Kok Prabu kekalih. Iya ya Yayi, kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun kakang ning Praja Ngastina dina samengko iki. Yayi Adipati kembar. Koko Prabu, sasampunipun melenggah ing langkung prayogi, saestu adamel kagiyat sotaning manah dene rekelenggan mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngastina kekalian kalian Koko Prabu tawi kakang Premban Curiganata. Koko Prabu, upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Durawati bilih rekelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina. Saestu kula nedyang rakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Soha nyawasa kenir mawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang Taruna tumraping kadang Werda Koko Prabu, Koko Prabu Durawati, Yayi. Persasat tumplak pun jen sinundul puyuh manahipun ingkang raka ing Durawati. Dupi kula tami timbalanipun paduka Yayi Prabing mekaten menika kala wau namung semantena. Tata upacara ning kamprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Durawati sebab sarangunging Pandhawa miwah ing raka ing Durawati menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun malah sampun kelampahan sesarengan nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun tumuli paduka Yayi Prabu kasembatan angukup negari Ngastina Ngendra Prasta sak jajanipun
Milantawisipun ngastina lan Darawati menika kali-kali ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten tumuli dinten sak mangke kula nyuwun dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina. Menawi kepareng kababar ing kathah tumunten kababarna nanging menawi waditu meraping para kadang sentana miwah nayaka monggo. Kulo dheraken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur nitro kelawan ingkang rayipun Kalimatoya Koko Prabu. Yayi kulo nuwun sewu menapa kulo ingkang sampun kladuk yuswa menapa paduka Yayi Prabu ingkang supe monggo miturut nawula ingkang sampun kulo tampi dinten sak mangke paduka nimbali amiji sawanipun ing Raka Indrawati sareng kulo surasa wonten sak lebeting nawula ngandhap piyambak wonten tapastinipun maduka Yayi Prabu Kalimatoya. Gurawalan panampinipun ingkang Raka Indrawati daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina ing pengajap enggalo kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu Kalimatoya wonten mari damel menapa. Dene maduka kepareng nimbali dateng ingkang Raka Indrawati. Malah sasampunipun ingkang Raka sowan dateng ing Datulaya. Radi kaget raos sing manahipun ingkang Raka nyumurupi dateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Teka beneh lan adat ingkang sampun, Yayi, wonten menapa? Katingal cawus gaweanipun kadang kula, Yayi Prabu Darma Kusuma. Katingal wonten ingkang ginebeng sak lebeting penggalih paduka Yayi Prabu Kalimatoya. Nggih, semanten ugi kula, Yayi. Radi kaget raos sing manah kula tepi kula mas paosaken dateng pasuryan paduka Yayi Prabu Punta. Mongko paduka sampun kelampahan ngelampahi dateng kewajibaning jagat inggih menika perang Bratayuda. Malah dinten sak mangke paduka sampun kepareng ngangkukup negari Ngastina, Ngendra Prastha. Sinengkaken ngaluhur dening para kawula sanegari Ngastina, paduka ingkang ngrenggani Praja Ngastina jejuluk Prabu Kalimatoya. Ewa semanten sasampunipun paduka kepareng lenggah dampar, dinten sak mangke mboten kados adat ingkang sampun kelampah katingal rengu pasuryanipun Yayi Prabu Kalimatoya. Wonten menapa, Yayi? Ingkang Raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Punta ing Ngastina Yayi kula Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung maduka surya pepajaring para Pandhawa. Gandheng maduka sampun nanimbali dateng ingkang rayipun Punta Dewa. Menapa to sababipun dinanggen kula sampun kepareng nenggah dampar negari Ngastina. Parandene engko dinten sak mangke manahipun ingkang rayi mboten ketingal jenak. Tuwin mboten saged ayem miwah jenjem. Anggen kula angrenggani Praja Ngastina, Koko Prabu ngemuti. Bilanggen kula ngukup kamenangan anggenipun nanglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menika sak mangke dinten menika kula sampun kepareng lenggah dampar negari Ngastina ewadene anggen kula anjayeng bawana angukup derajat tuwin kanikmataning Praja Ngastina menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning pepundhen ancik-ancik dhateng kasangsaraning pinisepuh miwah kula ancik-ancik dhateng sangsaranipun para putra-putra Pandhawa ingkang sami gugur wonten ing madyaning pabaratan ingkang sami pejah madyaning perang ageng Bratayuda Jaya Binangun miwah pinten-pinten kathahing para kawula ingkang samya dados kurban anambak dhateng perang ageng Bratayuda menika ugi Koko Prabu ngandadosaken ingkang rayi engga dinten sak mangke ketingal mboten sekeca anggen kula lenggah dampar krana pangraosipun ingkang rayi anggen kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendha menika mboten sanes kejawi namung ancik-ancik dhateng kunarepanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa. Inggih nadyan. Umbyake kathah sami nyebataken menawi Kurawa menika kaliyan para Pandhawa satru mungguing cangklakan. Ewadene tumapangraosipun ingkang rayipun Puntadewa, Kurawa menika tasih kula anggap kadang kula sepuh ingkang wajib nampi sembahipun Punta sak kadang Koko Prabu ewa semanten. Kedah dados kurban wonten ing perang ageng Bratayuda namung arbat kamukten negari Ngastina tuwin Ngendra Prastha sak jajanipun Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye
persasat nganti kewowogen gun kunompo ngentikani barep kakangku pendak-pendak sapet jagung pendak-pendak podo jagongan catur netro sing dirembuk mung perkara patine para Kurawa patine para pepunden lan para prisepuh anggone podo tekaning pati gugur oleh Bratayuda wis bola-bali anggonku ngelingake marang barep kakangku parandene kabeh aturku ora ana ing diagem mula gandeng dina samengko kepasang yugya katujuh ing kene dene Kresna kakangku parang rawuh ana ing negara Ngastina mara gage pernahno rasane barep kakangku tatanen atine barep kakangku aja nganti duwe rasa pangrasa sing kaya mengkono merga barep kakangku kuwi dadi nalindra negara Ngastina sing jeneng ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ya ning pundhake ratu yen ratune tansah dipepindhung dening rasa luput ing kaya mengkono wekasan warsa nggone ngasta bawa peprintah negara Ngastina apa ora kawula sing dadi korban Werkudara ya alon-alon ya yayi jernyatane pancen kaya mengkono lakon ing tumanduk ana ing prakak gedhe Bratayuda sapa wonge sing ora miris yen to nyumurupi marang kahanan perang gedhe Bratayuda akeh korban kang padha mblasah kaya babatan pancing mongko kuwi dudu sapa-sapa kuwi isih tunggal daraing para Pandhawa mula ora aneh yen to Yayi Prabu Kalimataya duweni rasa pangrasa sing kaya mengkono mula alon-alon gene pun kakang bakal mernahke penggalinge Yayi Prabu Punta iki Werkudara ya wis mangsa Baranga Koko Prabu kados pundi menggah pangendika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu ing winastan Bratayuda menika wong salmangsul kula sampun matur menika sanes menungso ingkang gadah damel nanging menika ingkang gadah damel menika jagat tegesipun ingkang gadah damel menika dewa Pandhawa miwah Kurawa dereng linairaken wonten ing jagat Bratayuda menika sampun cinadhang dening panguwasaning dewa ateges Pandhawa lan Kurawa menika kantun nglampahi jer sak nyatanipun paduka lan para Kurawa menika titahing Ubathara ingkang boten badhe selak kalian ing winastan kodrat kodrating gesang wonten ing alam padang Koko Prabu kasinggihan mekaten nanging menapa inggih kedah mekaten lumampahing perang ageng Bratayuda wonten ing perang ageng Bratayuda menika sampun sinebat mriki mboten perang ampyak awur-awur nanging menika perang ingkang mawi tatanan ujaring para sepuh sami nyebataken wonten ing madyaning Bratayuda menika sinten ingkang utang badhe nyaur sing nyilih bakal ngulihake menapa dene wonten ing Bratayuda menika katondo badhe luaring punaki inggih Koko Prabu kula sampun mangertos nanging menapa monggo sami dipun suraos kados menapa to sedanipun Kanjeng Hyang Mahatmursi Wirabisma ing Ngetalkanda pandhita ingkang dereng nate kelepetan dedusan ewa semanten kedah kasempyok ing aradan gugur wonten ing madyaning mabaratan Koko Prabu lelampahan ngaten menika ndadosaken tumlawung manahipun ingkang rayipun Punta Dewa menika Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu leres Kanjeng Hyang Mahatmursi Wirabisma menika satunggiling Brahmana ingkang saknyatanipun dereng nate kelepetan dedusan mila gesangipun ingkang yang menika bebasan sak traju sak bobot kan para Jawata namung kula nuwun sewu sak sae-saenipun titah gumelar wonten ing jagat menika mesti wonten awonipun sak ala-alaning menungsa mesti ketabetan rasa becik utawa watak ingkang sae kados ingkang sinandhang dening ingkang yang Ngetalkanda Kanjeng Hyang Sawarga Mahatmursi Wirabisma nalika mudhanipun gadhah piutang kalian putri nggih menika nami Dewi Ambo tumuntun kedah dipun saur wonten ing madyaning mabaratan ing angka kalih duk nalika Sang Prabu Sentanu inggih menika tiyang sepuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika saged kelangan daup kalian Dewi Sayogana Gandhi inggih Dewi Durgandini tumuntun Sang Hyang utawa utawi Sang Begawan Bisma sinabda dening ingkang Rama mboten bari saged pejah menapi mboten saking karsanipun piyambak namun nuwun sewu wonten ing madyaning perang ageng menika kula sampun matur sapa sing duweni sumpah ing mriku badhe katemahan mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Hyang Begawan Bisma menika nampi sotipun utawi sumpahipun Sang Dewi Ambo angripun badhe methuk wangsul wonten ing kasuwargan jati menawi sampun wonten pratumapaing perang ageng inggih menika darah Barata antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika sampun kelampah
tumunten salajengipun menawi wonten pejahipun para putra anggenipun gugur wonten ing mabaratan kadosta ing sampun laturaken kula nuwun sewu yayi ingkang putra inggih menika pun Angka Wijaya inggih Abimanyu. Angka Wijaya Abimanyu menika ugi ngunduh wae ing Makarti. Gusik. Kok dadi kowe nyebutake yen to Abimanyu ku ya ngunduh wae ing Makarti. Kakang Prabu, kula nuwun sewu. Nalika Abimanyu daup kalian Kanjeng Eyang Utari, duk nalika semanten piyambakipun nate sumpah prasetya. Bila piyambakipun Maloka dereng nate nambut sinaning akrama, menawi ngantos sampun nambut sinaning akrama benjang pejahipun rinanjab kegaman dening wadya bola ingkang kathah. Kateman temoho wonten ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang salajengipun inggih menika pejahipun putranipun Werkudara, atmajanipun kadang kula ing Banjarjungut pun Werkudara inggih menika pun Gatotkaca. Nalika pegat puseripun inggih menika mawi wujuding kayu kastuba mulya. Mongko kayu kastuba mulya menika kula nuwun sewu, menika wrangkanipun Kyai Kunto. Mapanipun wonten ing puser, tegesipun sampun dipun kodrataken bilih Gatotkaca menika nuwun sewu pejahipun inggih menika mapan wonten ing perang ageng Bratayuda sarana pusakanipun Nyai Karna inggih menika pun Kyai Kunto Wijaya Danu. Yo. Sak banjure. Sak menika saking para Kurawa. Werkudara, nggih. Kowe kelingan patine Dursasana mbiyen. Yo. Miturut Dimas Werkudara, Dursasana kae apa ya nyaurutange? Nyaurutange. Duk jaman apa? Nalika mbarep kakangku Kerut Larut Sesukan Dadu. Nalika semana Dursasana tumindak ora becik lawan Mbak Yuku Wara Drupadi. Nalika semana aku ngupata sumpah sesa yen tumuju perang Brede Bratayuda Jaya Binakun tumapak ora lega rasane ngatiku yen ora ngombe getihe Dursasana. Nalika semana Dimas Werkudara ora ketang mus sithik wis ngombe getih ing si Dursasana. Mongko kuwandane sinempal-sempal. Yo. Kabeh mau ngunduh wae ing Makarti. Klebu Pati Sengkuni ya ngunduh wae ing Makarti. Yai Prabu Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi ibarate kaya dene raga loro nyawa siji. Yo. Sing tumindak angkara Yai Prabu Duryudana sing ngubupi Pati Sengkuni. Yo. Mula ora aneh ing antaraning ingkang gawe urup-urup sarta ingkang tumindak mau kudu sirna bareng. Mula kowe kelingan. Nalika semana Yai Prabu Duryudana ora iso tekaning pati, tumuli aku dawuh kelawan kowe tak kon nyuwek. Tutuke Yai Prabu Duryudana, tumuli Pati Sengkuni mbok lebokake nang tutuke Yai Prabu Duryudana. Dadi lan patine Yai Prabu Duryudana. Wah, ya pancen bener mangkono. Yai, kula nuwun sewu. Momen tetembungan kridaning ati tanku ombedahku taning pasti budi dayane menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang ngawasa sedaya menika sampun kinudratat kedan pawasaning dat kamurweng dat digedhong ana dikuncen ana menawi dewa sampun mudrataken jalma wantah kados kula lan paduka Yai Prabu menika namung sakdarma lumampah tegesipun nglampahi dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Mila Yai, dinten samangke sampun menggali babakan perkawis pejahipun para pepunden sedanipun para tiang sepuh tuan pejahipun para putra wayah ing langkung wigatos negari Ngastina menika sampun ngantu-antu paduka lenggah dampar ke Prabu negari Ngastina. Sampun mataun-taun kawula Ngastina menika anggenipun kepengin sanget negari Ngastina menika linenggan dening paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Dinten samangke sampun kelampahan ingkang sampun kelampah sampun ngantos dipun toleh malih monggo. Sak menika negari Ngastina menika dipun tata supados ketingal sae satemah mujudaken negari ingkang gemah ripah loh jinawi warata tias bagya mulya. Kakang Prabu, kasinggihan mekaten menapa ing sampun dados sabda pangandika paduka satemah kawawa narbuka dhateng manah kula Kakang Prabu. Waduh Yayi, syukur mangayu bagya sekeni jumring to mekaten andadosaken suka marwata sutra sing manahipun ingkang raka ing Durawati. Namung semanteno tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing Durawati. Teka dinten samangke nembe sawetawis Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina. Lah kok malah sampun ketinggal gotang mboten wonten sowanipun kadang kula pun pamadya inggih pun panengah pun Arjuna. Kula nuwun sewu. Kadang kula pun Janaka mbana keling menika samangke kesah dhateng pundi Yayi kepareng ingkang raka cumadhong dawuh. Lho la iya Kresna wonten timbalan ngadhawuh. Malah lagi wayahe Prabu Ndrawati paring dawuh
yen to Janaka ora katon sowan. Satemenipun Kakang wis menggalih wiwit mau kok Pandhawa katon godhak. Yai Prabu Darmaji wonten sukala laning penggalih menawi paduka Yai Prabu nampi dhateng aturipun ingkang rayipun pamadya. Samangkula aturi paring dawuh, Janaka menika kesah wonten pundi? Werkudara. Nggih. Adi mulanang lunga menyang endi? Wah, aku ora ngerti. Kaya ora apal watake Janaka. Nadyan sawetara wektu lagi wae ngukup kemenangan perang gedhe. Ora sumene ana ing negara Ngastina, ora ngasu ana ing negara Ngastina. Nanging tumuli ninggal marang kamukten negara Ngastina, ninggal marang dulur-dulure. Wah, wis kono aku wis wegah goleki Janaka. Aku wis kesel. Delok tingkah lakune adiku panengah. Weh lah dalah. Kresna, kula wonten maring adhaw. Aja nganti ala pocapane. Aja nganti ala pocapane mara si adi saiki matur marang Yai Prabu Darmaji, Yai Prabu Kalimantoyo. Upadinen golek ana kadangmu ya kuwi si pamadya, ya panengah. Supaya kandhinen kondur marang Projeng Ngastina. Aja nganti katon dirasani dening para kawula. Dene Pandhawa lagi wae nggo kemenangan negara Ngastina teko Janaka wis lunga saka negara Ngastina. Yai Aji, kula wonten maring adhawuh Kakang Prabu. Kula petang-petang leres menyanipun Kakang Prabu utawi Kakang Curiganata ing Cemara Sewu. Menawi ngantos kawangunan dening para kawula mboten badhe saepun sapanipun mila dinten sakmangke. Gandheng menika tasih canggal jawipun ing Raka Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa. Jangkep lan botenipun para Pandhawa menika wonten panguwasipun ing Raka Indrawaka kelan ana kula nyuwun pamit madhal paselan ing wigati ngupaya wonten pundi kadang kula pamadya menapa mboten langkung prayogi pareng manjing tlenging kedhaton Kembula Ndrawina babagan perkawis menika pinanggih wingking ing langkung wigatos menawi mangke Pandhawa sampun ketingal jangkep tumuli Ndrawina saged winangsulan menawi tetelo kados mekaten penggali paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Kakang Prabu kemareng ana kula nglumiyine madhal pasilan. Kakang Prabu sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Kakang Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja nganti kaya bocah cilik. Werkudara aku njaluk pamit. Yo sing ati-ati. Mongso boro nggonmu goleki karo Janaka. Wah, gawanen bali nang Ngastina. Yo Dimas, Yayi. Pinarak ingkang langkung sekecok lelan ana kula nyuwun pamit madhal pasalan mugi-mugi saged pinanggih kalih kadang kula pun pamadya. Kakang Prabu sembah kula ndherekaken jengkar paduka.
Sogok wonten dawuh. Wiwit budhal saka negara ing Singala. Niatku pancen wis geleng, wis tekad. Ora bakal iso tindakake meneh. Nggonku bakal ngudi tuwuh, males lara wirang. Sedane wong tu aku Prabu Gardapati. Anggone mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Monggo sing mateni wong tuaku ya kuwi ingkang jeneng Raden Werkudara. Gok wonten dawuh. Bratayuda wis rampung durung? Pun suwe. Pun rampung. Wong tuaku mati, nanging aku ora ngerti kabare. Sing menang Bratayuda Pandhawa apa Kurawa? Sing menang Pandhawa. Kurawa guses tapis tanpa sisa. Sedaya pejah wonten ing madyaning perang ageng Bratayuda blasah kaya babatan pancing wonten Tegal Kuru Kasetra. Terus sampeyan niati ajeng pripun? Lho, wis tak kandhaga ning ngarep. Ora lega rasane nganti kuwi nang ngudi tuwa, males lara wirang. Sedane wong tuaku. Ing nalika semana caritane sing mateni wong tuaku ya kuwi kang aran Raden Bratasena. Ya Raden Werkudara. Nek jane Kang Rama riyen pun ajeng menang, nek jane pun ajeng menang Kang Rama. Ning gandeng paitane entek. Iki mboyo umpan nggawa papan lung. Wong ngono kok domongke nang kene ora. Ajeng menang mergo Raden Werkudara duk nalika semanten wis dicemplungake enten ya niku segara mbel. Segara mbel iki. Segara mbel niku wujude segara ning mboten banyu. Lendut. Lendut nggih. Raden Werkudara mbiyen pun sambat-sambat. Pun mboten iso nglawat dumadakan Kang Rama nalika semanten ilang kaprayitnane. Rekmane iso dijambak dening Raden Werkudara bleseke wonten ing embel. Terus kuwandane Kang Rama dinggo ancik-ancik Raden Werkudara nggone minggah saking samudra embel. Dadi lan sedane Kang Rama. Niku critane Kang Rama nalika semanten belani Prabu Duryudana senopati negara Ngastina. Mula ya ora aneh. Nuwun sewu sebab wonten ing perang Bratayuda menika nuwun sewu. Ala mungsuh becik. Ora ana ala tumama enten kabecikan mula ora aneh sing ala bakale sirna. Klebu Kang Rama menika mbelani watak angkara budi candrane Prabu Duryudana mula ora aneh nek Kang Rama seda. Lah tumrap kula sampeyan iku ora usah dadak mbelani Kang Rama. Ning anak niku wajib ndongake karo wong tuwa supaya ditampa suwane ngersaning Gusti diapura sedaya keluputane niku wis kewajibaning bocah. Ora kok kudu sampeyan niku golek Raden Werkudara. Ora kok kudu sampeyan niku maleske wiranging Kang Rama, maleske sedane Kang Rama niku mboten perlu. Wong Kang Rama niku luput kok dadak mbelani karo para Kurawa. Lah niku mula sampeyan mboten sah golek Raden Werkudara. Ora sabab apa? Kok kowe menging karo aku? Ketok gligaping paningalmu kowe kuwatir karo aku. Ngono apa piye? Mboten perkara kuwatir, ning kula niku melang-melang kaya ninggal. Panganan rung tak tutupi. Jejabang enten tepi ning Balumbang. Sumeneh ajar anu pribahasa lho. Iya, siap aja kuwatir. Kula melang-melang mergo nuwun sewu. Kang Rama niku Nalendra Digdaya niku mawon kalah karo Werkudara. Arepa wis iso ngapusi Raden Werkudara. Ning nggih niku wau. Pakarti sing apik niku ora iso dikalahke karo Pakarti Ala. Nadyan wis cemplungke enten loroban samudra mbel ning nyatane Raden Werkudara iso golek dalan menang kalian Kang Rama. Kang Rama seda. Niku mawon contone. Lah nek sampean bilani Kang Rama padha karo sampean bilani watak angkara. Monggo watak angkara niku mboten iso menang karo watak becik. Sampean golek Raden Werkudara padha karo soroh nyawa. Sampean ora bales sedane wong tuwa ning nusul karo bapak sampean. Ya nek sampean niku nusul nek ngerti dalane nek kesasar. Ayo, nuwun sewu anjur ming nuruti hardaning nepsu. Werkudara mateni bapakku ngudi tuwa males lara wirang. Mboten segampang membalikkan telapak tangan, Bos. Mungsuh Raden Werkudara niku Raden Werkudara niku nuwun sewu singa singaning Bratayuda.
bebasan Raden Werkudara niku tangane pendak dina wisuh getihe wong niku ora luwes saka 80 prajurit. Sedina niku entekke 80 prajurit. Mati kabeh. Ketemu Raden Werkudara niku padha karo ketemu malaikat pencabut nyawa. Nek wis nggawa godo rujak polo dipanggul. Wah, teng Kurusetra niku mboten wonten sing wani methuke. Critane sing jeneng Raden Dursasana niku nek kula critani sampeyan niku mesti miris. Raden Dursasana doyak Raden Werkudara. Jambak rambute mergo topange ucul kepleset ajeng mlumpat kali. Cing ciripit. Cing-cing guling. Cing-cing guling. Niku. Jambak rambute diloloi nggen gulu niku diloloi kuku Pancanaka bles. Terus diblerek medhun. Tangan niku disempal-sempal, sikil disempal, bar niku terus diangkat tawake, getihe diombe karo Raden Werkudara. Ora taya kowe. Ngeri mboten? Nek sampean nasibe kaya ngono niku pripun? Ayo, ayo mikir saiki ayo. Hah, ketok sampean. Niku nek sampean kula niku nonton lho. Nonton kula niku tuku karcis e. Brotoyudha kok nonton tuku karcis ora. Niku Raden Werkudara. Ngeri pokoke ngeri. Estu kula mboten kok. Nek sampean bayangke Brotoyudha niku aja mok bayangke perang Pandhawa Kurawa. Ning peranging para prajurit niku lho. Wah. Sing jeneng Kurusetra niku paribasane kaya dene banjir getih. Krikil luntu ganggeng rambut ora modar. Ora medeni. Sing jeneng sak kemiri niku getih. Blabar teng Tegal Kurukasetra. Mereka-mereka tumpuk undung batang menungso. Tumpuk undung batang gajah, batang jaran. Batang titiane para senopati teng klumbruk ora karo-karuan. Mongko teng pundi-pundi anane ming manuk gagak, serenggala, singa do mangan daging menungso niku. Niku mang bayange. Kula mboten kok gawe-gawe. Sing jeneng Patih Sengkune, sing dadi tok sumbering Bratayuda. Niku dikleti karo Raden Werkudara. Dikleti. Jan diklonyom kaya ngonceki gedhang nika. Niku mawon Patih Sengkune janjane ora iso mati ning mergo saka pintere Prabu Kresna Sengkune mati. Prabu Duryudana sing ampuh. Prabu Duryudana dedengkot teng para sata Kurawa. Nyatane remuk diasap nganggo watu. Lho, niku tenan. Napa mboten sampean mboten miris? Nek sampean methuke Raden Werkudara mudi tuwuh malah swara wirang sedane Kang Rama. Lha nuwun sewu niki mengke kula malah kali mbilung ribet. Lho, ribet perkara apa? Datak golek Silian Bandoso. Silian Bandoso nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Ah, kandhani ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Ning uripku ora tentrem, uripku ora jenjem, uripku ora nikmat. Yen to aku ora ngudi tuwa malah seloro wirang. Yen aku durung ngokop getih Werkudara tak kira wong tu aku ning swarga kono. Isih ora jenak ngene mapan ning kasuwargan. Yen neng swarga. Nek ora kaya dong-dong. Wong Kang Rama niku pakartine Allah kok ngewangi tumindak Allah kok swarga anggape kaya penak wae. Sing jeneng wong tumindake apik teng alam padang kemawon sesuk bakal nampa pasiksan sak ukur karo keluputane. Wong apik-apike menungso niku katabetan rasa ala, katabetan tumindak ala. Lah, alane niku kudu disaur teng alam bakarika sarana ngicipi pasiksan. Nek wis lunas niku lagi iso munggah swarga. Kok dumeka sampean, bapakku ora bakal jenang ning swarga. Nomor pira? Hah? Sampeyan iku aneh-aneh mawon nek omong ora. Ning pose ora tak dalak kecumang deleme ngandara-andara kendhukur. Kok, Nun. Arep Bratayuda wis dadi tak kenceng meneh. Lah, malah kriwian dadi grojokan. Aku arep nantang wong Pendho. Lho, sing tak goleki Raden Werkudara. Ketemu Raden Werkudara mbuh, piye carane kudu iso mateni Raden Werkudara. Yen perlu Raden Werkudara iso urip tentrem ning alam padang. Yen Gardaswara Nalindra ing Singala atmajaning Prabu Gardapati iki wis tekaning pati. Nggih, monggo, monggo, monggo. Wis nengno wae kok.
ngeyel kok kandhani. Nah, dhewe kira ming batur to pangembating catur. Nek iso ya dandan-dandan, nek iso ya tutur-tutur. Nek ratune ming kok dikon lurus. Heeh. Ini ngeyel kok aku. Wis nengke wae. Pun begek mangkat rika. Enggak kula dherekke. Duduna papan pernahe para Pandhawa Ngastina. Nggih, kula duduke gek mutar gek wis kok malah ra mumet awake. Bagi malah batur kok jelean kaya ngono. Prajurit, wonten timbalan ing adawu, ketape para wadya mula mangkat nyaketi negara Ngastina. Monggo kula dhirakaken diwuji Prabu Gardaswara. Sumyung ambrengeng katikarunan ing kaswasedha sang Kunda Astratmaja. Lenglong lalu mangulati Surya mangrangsang. Wah, ana satriya gagah gedhe dhuwur. Aku wae kalah gagah. Soe. Luwe dhisik ngaku. Kowe sapa? Nalindra ing Singala. Prabu Gardaswara. Ngudi tuwuh marang ora wirang sedane wong tuaku Prabu Gardawati. Ayo. Ujare ngakeh sing mateni Raden Werkudara. Menyang endi menungsane? Endi Raden Werkudara? Ora lega rasane nganti kowe ora jejuing ku andane Raden Werkudara. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Seneng arep kumuhi Raden Werkudara. Lho, kowe Werkudara? Yo dasar Purnyata. Wah, dal. Kepasang yugya katujengin. Dina samengko wis ado arep karo Raden Werkudara. Njaluk mati cara apa kowe? Cara ngene iki. Wah, yo. Mati aku Raden. Aku njaluk urip. Aku kapok Raden. Aku uripono. Kowe anak Gardawati. Yo. Niatmu ngudi tuwuh maras loro wirang batine wong tuamu. Supaya tentrem bapakmu mapan ana ing jana. Ana ing alam boko ngono. Tak susulke nyawane anake. Aduh, Raden, aku njaluk urip. Aku ijek enom. Aku njaluk urip, Raden. Aku urung rabi. Aku njaluk urip. Susulke gerangamu. Waduh! Kok? Kok? Wah! Aduh! Wah!
sapa perkudara iki to iki? Iki sapa to mateni? Gardaswara Ratu Singala. Gardaswara iki to. Gardaswara ya anak Gardapati bapane tak pateni. Anake ra trima. Arep mateni karo aku. Tak susulke bapane. Tok nek alamat to? Ora. Mau nek nganti kleru jalane. Wah, kudus. Wong tuwa gojek senengan. Ya engko selingan kaya. Pokon sepaneng terus. Ayo ora apik sepaneng terus ya ora. Tenan. Wis. Nek ngene iki awake dhewe ya ora mumet. Awak dhewe ora susah ngatur ratu sabrang kok angeli raja mak. Isih mumpluke getihe kok. Yes, ben. Mati wis ora ambegan kaya ngono. Apa digawa ning negara Singala ya men kawulane do prisa nek ratu gustine wis tekane ing pati. Ya yo aku manut kowe bae. Yes. Negari Ngestina sapurnaning Bratayuda. Ingkang raka boyong saking Wirata tumuli manjing wonten negari Ngestina. Lah kok Ndara malah mboten manunggalkan para kadang sasampunipun dumugi wonten negari Ngestina tumuli klepat panjenengan nilar praja nganti dhateng para kawula menika menapa den ingkang dados darunanipun nggih Ndara kemareng ing abdipun Ala Garing Cemadung dawuh nggih den kemareng ing abdipun Petruk Cemadung dawuh
wonten menapa to Gus janjane? Nek ndoro paring pangandikan kali para putra anu para panakawan menika mangke malah terus gamblang cariyosipun. Nek pancen ngupaya satunggiling kelangenan nggih mang paring dawuh sing diupaya niku napa? Ampun kendel mawon kaya ngoten niku. Wis ditutke manjing peperangan suwene 18 dina. Kok malah saniki terus sungkawa niku kersane pripun? Lah tri paring dawuh ndara. Monggo to, Den. Ampun gegasah pikir kula. Kula niki wis saya tuwa, saya kendho tumangkaring pikir. Nek sampean kaya ngoten niku kula mengke suwe-suwe ndak mboten kuat. Nek kula ora kuat kula tinggal wangsul lho sampean Ndara. Mulat moro Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasreban tingkahing mungsu niran padha kadang. Om. Kakang Semar, kula mesti wae kagul kogelan pikire Janaka nalika nggonku nglakoni perang gedhe Bratayuda ora ana ingkang gumana musik ana ing penggaling Arjuna sawise aku kelakon boyong marang negara Ngastina bakal ketemu kalawan Mutiara ingkang sawetara ndak papanake ana negara Ngastina nanging jebul tinemune bareng Arjuna prapta ana ing negara Ngastina Mutiara mau ilang mbuh menyang endi papan dununge kakang mula kagul kogelan penggalihku ora nedya kundur marang negara Ngastina yen to ora ketemu lawan Mutiara ingkang banget nabet ana ing penggaling Arjuna Kakang Semar Badranaya. Semare Kaden Prayetna Samurires Eka Balik Ong Titiyani Gantayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti Ing dereng ngantos paripus sami Balwacana dung dereng dungkapke Semar Badranaya anampi sabdanipun Sang Arjuna dadha ingkang tumer saking Dirgantara nenggih nata Ndarawati merpeku ganing risang panengah Pandhawa mulat para Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan Kakang Arjuna kula nen paring adawu kok ora bu gawe bingung penggali ing para kadang nganti Yayi Prabu Kalimataya tusang kawan pun kakang ngupaya marang Sira Dimas Panengah Arjuna kula nen paring adawu minglar saka praja mongko tanpa taliwara sawise para Pandhawa boyong marang negara Ngastina lah kok wiwit kuwi siadi ora katon sowan marang praja Ngastina Yayi Marata coba matur marang mun kakang sejatine eneng apa lan apa ingkang gawe kagol kogelan penggaling si Adi Panengah Koko Rabu mesti kemawon paduka sampun dungkap dateng usi ing manah kula sasampunipun ingkang rayipun Panengah sampun kelampan sowan dhateng negari Ngastina boyong lan para kadang
Ibu kados menapa kogel kagelan manahipun ingkang rayipun Arjuna krana mutiara ingkang sampun kula papanaken wonten negari Ngastina ical tanpa lari Koko Prabu pepasan pepes bayu kang tapis paribasanipun kula mboten nggadahi kekiyatan namung paduka Kanjeng Koko Prabu inggih mangertos dhateng manahipun ingkang rayipun Arjuna. Ing mekaten Koko Prabu taunana windanana kula mboten badhe wangsul dhateng negari Ngastina menawi mboten pinanggih kalian mutiara ingkang sakalangkung nabet wonten telenging manahipun ingkang rayi panengah Koko Prabu gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kula wonten timbalan yo pun kakang ora maido kaya ngapa to kagol kogelan penggaling siadi nanging ngelingono marang kewajiban ya Arjuna ngelingono marang kewajibanmu lan kowe tak kandhani sapungkurmu saka negara Ngastina ya kuwi putumu wis lair atmajane sawarga anakmu si Abimanyu kelawan Kanjeng Hyang Utari wis weruh padhanghawa ya mung emane temeka dina samengko durung pinaringan pusaka asma sabab eyange ingkang minangka gantine wong tuane durung sowan marang negara Ngastina Arjuna. Yata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri ya namo tuso Sang Sri Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami ngantos kula mboten ananggani lairipun wayah kula inggih menika atmajanipun Abimanyu wis ora usah dadak mbok getuni apan kabeh lakon kudu kaya mengkono ayo saiki tak kanthi bali marang Ngastina tilik ana putumu atmajaning Kanjeng Hyang Utari ya anak si Abimanyu nonton ngestaken dawuh babakan mutiara ingkang wis ilang pun kakang ingkang saguh ngijoli upama ta ora ketemu mengko pun kakang bakal saguh ngijoli ingkang mirip ingkang jebles kalawan mutiara ingkang mbok dama-dama negara Ngastina Koko Prabu sampun damel bombong raosing manah kula menawi mboten wonten kasunyatanipun Arjuna kula wonten maring adawuh apa dulurmu tuwa Ndarawati ki taotate goro kalawan kowe inggih dereng nate wis to percaya karo aku lajeng kepareng paduka pun kakang ngastarata titiyang ndak papanake ning sak jabaning alas ayo nite kreta manjing negara Ngastina sewawi Koko Prabu kula dherekaken Semar kula anak mojo ning kekeri turno laku jantreng laku ning kreta bali marang raja Ngastina monggo den kula dherekaken sinuwun mareka den prayana sumuriris Eko balik Tiro kawang-wang gegono bang sumirat
Ing Kakang Bu. Mboten nginten babar pisan bilih badhe pinanggih jengan dika Kakang Bu. Tobat, tobat. Ora ngira babar pisan itu aku bakal ketemu marang Sira di Mas Arjuna kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjo. Inggih. Yai Ratu, kula tampi dawah sami-sami. Inggih, Koko Prabu. Kakang Bu. Teko paduka ical saking negari Ngastina. Tumuli mapan wonten telenging wana. Matobat, apa dawet saka Pakarti ning Kartamarma. Ini nalika semana Wruda beksa lawan aku. Mata-mata lawan aku. Wekasan aku digelandang ana ing tengahing alas. Niat bakal dipateni ning Kartamarma aku didakwa yen to kambabobol marang barisaning Kurawa. Aku yang ngentar sama ini menehi keterangan marang para Pandhawa babakan gelaring baris yang diagem tiring para Soto Kurawa. Tobat-tobat nganti aku ke Pelayu. Tumuli aku dibondo yang tengah ngalas. Niat bakal dipateni itu yang Karto Marmo nangis kok kabejian yang resik repo. Tumuli aku diwali, tumuli aku di dawi supaya Melayu melepun yang tengah ngalas. Dimas, Dimas, lakon gue lakon tadi kok yang ini. Nuhun sewo kok Prabu gue badhe nyuwun mriksa. Inggih. Yai Ratu badhe nyuwun mriksa menapa? Bratayuda menapa sampun rampung? Nuwun pangapunten Bratayuda sampun paripurna. Bratayuda sampun paripurna. Inggih. Ingkang menang sinten? Ingkang menang kadang-kadang paduka para Pandhawa. Tobat, tobat. Lajeng kula nuwun sewu. Inggih menika Kakang Prabu Duryudana semah kula. Sinuwun Prabu Ngastina sakmenika kados pundi? Arjuna piye? Monggo Kakang Prabu. Inggih nyuwun pangapunten. Bratayuda ingkang ngukup kemenangan para Pandhawa teges kula nuwun pangapunten lho sampun ngantos kejot ing penggalih ingkang raka Nalendra ing Ngastina kapupu ing Rana Madyalaga gugur wonten ing pabaratan batobat coban syukur nang ingaten kula keparep ana wong wedok kok kaya ngene lho bojone mati kok malah syukur Gong hei ketemu mutiarane le. Wah ya kaya ngono ya. Sapa sing ora bingung ya Truk. Lah iya. Wis suwe Ndara Janaka wis sesideman karo Ndara Banawati. Ya wis nggih jaman Ndara sinuwun Durudana isih lenggah dampar ki Ndara Banawati asline wis gandeng karo Ndara Janaka ne ming do ora ngerti. Asline do ngerti ning do meneng wae. Anan kuwi ambok totoan wis to. Ngerti ning do meneng wae ayo wedi Ndara Janaka. Heeh ya. Heeh. Lah disotke. Ayo. Mula do eta-eta do meneng wae. Nyawange do ora wani ponakan-ponakan elek do meneng. Anggere muni ana ponakan kok lambene to sing gelayaran sak penate dhewe. Perkara iki aku karo Bendar Muraden Janaka sak karepku. Wong sing jeneng tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dibeksa, tresna kuwi ora iso dikarepake, ora iso diduwa, ora iso ditolak. Lah nggih, kula ya ngertos kok. Mulane ora dadak cerewet tapuk modan. Oh, tapuk, Gong. Engko tak aku sing napuk lho. Weh, ngopo iki melu-melu? Ora napa-apa kok nyambung-nyambung bola pedhot kok nyambung-nyambung. Bola pedhot nyambung-nyambung kaya cah cilik. Nah ingaten Kakang Bu. Menapa kepareng inggalih kula kanthi wonten negari Ngastina. Yai Ratu, mangke badhe wonten pangandikan saking Yai Prabu Kalimataya babakan jengandikanipun mapan wonten negari Ngastina. Nanging ing langkung wigati monggo kula kanthi manjing wonten wahananing rata sowan dhateng negari Ngastina. Nah ingaten kula dados putri boyongan bab menika mangke gampil ing langkung wigatos saged loncat saking turasing Kurawa menapa sisa-sisaning Kurawa. Tobat, tobat. Monggo kok Prabu kula dherekaken Dimas karo kowe ya Dimas. Inggih Kakang Mbok. Aku jejer kowe. Inggih. Kowe jejer aku ya Gong. Lah. Kowe ngentutan e. Wawi kana terus basmu. Ora napa-apa kon wawi. Monggo Yai Ratu. Monggo ayo Dimas. Monggo Kakang Mbok kula dherekaken. Thank you.
Sampun keparang rawuh wonten Praja ing Ngastina. Nggih, Yayi. Lan mugi antatosna ing kawuringan. Jebul mindranipun kadang kula panengah. Menika namung upaya wonten pundi dunungipun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Mekaten Koko Prabu, inggih, Yayi. Kresna, menika wonten paring adawuh. Ora ana ingkang diantu-antu dening para kadang Pandhawa kejaba mung sowane si Arjuna. Malah dina samengko Janaka wis keparang sowan. Lan pengantuan tuning ya kuwi Kanjeng Eyang Utari ing wis nglairake jabang bayi atmajaning anakku si Abimanyu. Temoko dina samangke iki durung diparingi tetenger. Mula Kresna, sapa ingkang wajib maringi tetenger kelawan jejabang iki? Nggih, Koko Prabu, mboten sanes kejawi namung eyangipun inggih menika pun Arjuna. Janaka wonten maring adawuh. Marata coba maju kene. Atmajaning si Abimanyu ingkang wis weruh padhang hawa iki para gadhe paring ana pusaka asma Janaka. Sarating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamanah engkung sumungkem kuling. Ing Koko Prabu, Janaka piye? Gandeng putu kula menika lair sapurnaning perang ageng Bratayuda. Mila dinten sak mangke mugi jagat nekseni. Wayah kula menika badhe kula paring tetenger Raden Parikesit, inggih Raden Paripurna. Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Walah dalah aku mathuk, aku gathuk. Muga-muga dayanana marang uripe si jabang bayi kuwi Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nuwun sewu sinuwun. Menika kados pundi sasampunipun dipun paringi tetenger tuwin pusaka asma kelawan eyangipun
teko mari kesit lajeng nangis mboten purun kendel kados mekaten. Lho. Lah kok kanyane temen jabang bayi mari kesit lah kok dadi ngroncal-ngroncal. Kaya ngono kuwi kepiye? Werkudara. Wah, aku ora ngerti. Koko Prabu kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten dhawuh. Mara ngucapa. Ngucapa supaya gawe srana meneng wayahmu si mari kesit. Mari kesit aja nangis yo nggir. Ora yo ndak kanthi ndak gendong mubeng ana ing negara Ngastina. Ndak ngerteni pepasre ning negara Ngastina mari kesit meneng ngocah bagus. Werkudara, kowe ngudango. Wah, ayo nggir. Putuku cah bagus. Tak kanthi manjing peperangan tak jak perang. Mari kesit putuku cah bagus. Ya ya ji, monggo kula aturi paring dawuh. Mari kesit menengo yongger aja nangis. Seksenono jagat saisine besok sira ingkang bakal nglintir ke prabone Ngastina cep klakep sang mari kesit. Kunjang Kancing Langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Yayi, Gandeng sampun wiyos sing mangandika paduka mengkaten menika kala wau kula suwun benjang sampun ngantos nglincati ing janji. Koko Prabu, sedaya ingkang sampun kula aturaken badhe kababar dados kasunyatan nok-nok. Arjuna kula wonten paring dawuh. Koko Prabu mandura, nggih. Werkudara, apa? Dawuh marang para kadang, para putra sentana kabeh punggawa. Bengi iki aja ningkang padha turu sarta aja ninge padha sare. Padha dak jaluk tetuguran melek sewengi. Supaya saya wimbuh kekuataning si pari kesit. Yo ngesta ki dawuh. Yo pun Kakang Kiwari manut. Arjuna kula wonten maring dawuh. Pusakamu Kyai Pulanggeni jejerna putumu si pari kesit ana ing patenggane. Kemaringipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis to, manut karo pun Kakang. Nuwun ngestaken dawuh. Koko Prabu Werkudara metu jawayo. Padha dawuh marang para punggawa supaya teguran bengi iki Werkudara. Yo, ngestake dawuh. Pangling mbok menawa iki ngendi doma dena dening para Pandhawa. Anak Abimanyu bapane wis mudhar. Mbok ning lairake jabang bayi. Iki ingkang bakal nurunake sejarah ing wong Pandhawa. Ingkang bakal nurunake nganti tumurun tekan mbuh sesuk kapan Pandhawa bakal dieling-eling dening menungsa sak jagat. Mulukuto tak puntres dina iki. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kudu mentolo karo kowe jabang bayi. Ucap kacarita nalika semanten. Arsa jumangkah Sang Swata Mamerjaya Sang Paripurna ya Sang Parikesit. Parandene datan Prayitna bilih sak ngandhaping pateng patunggonipun Sang Parikesit. Pasaranipun Sang Paripurna tinenggan pusaka Kyai Pulanggeni nalika semanten dupi Sang Swata Mamerjaya Sang Parikesit kaya duwe nyawa Sang Pulanggeni mencolot saking mapanipun tumama dadaning Sang Swata mau pecah Sang Swata mau madyaning patengganing Sang Parikesit
pun ngakang krungu mari kesit nangis. Nggih. Ora lida ujane wong daplok. Ana menungsa regemeng-regemeng mlebu ning patunggoning mari kesit. Kowe Prabu menika sinten? Pun ngakang dhewe ora ngerti lah wong wujudane wis kaya ngono coba. Titi priksa nang Janaka. Sopo? Swatama. Lah dalah apa to? Anak begawan Durna nedya golek cara nggone males ngudi tuwuh marang patining para Kurawa. Inggih. Werkudara? Nggih. Sak ngertiku ana wong loro, mula golek ana. Wah, yo. Swatama saya jeru nggone mlebu ning kedhaton Ngastina. Mbok menawa iki dadi srana kelakon penjang kakungku bakal males sedaning para kadang-kadang para sata Kurawa. Eh, maling, wah mati aku. Apa? Geger negara Ngastina padha alok maling. Wis padakno ingkang beda karo kanca kancane utawa penggawa Ngastina. Yo, aku weruh. Rambute ngore nganti tekan bokong. Mongko ora di gula mentah kanthi becik gimbal modal madul, mbok menawa kae menungsane. Perkudara, apa? Uncalana gada rujak pola. Yo. Arepe dhewe. Lah kok malah konangan karo wong-wong Ngastina. Padha alok maling. Nek ora manjing telenging wono, mesti bakal cilaka uripku. Swatama mbokno wis tekaning pati. Waluh! Wonge ketiban godo. Dar kowe. Wong senengane wis tentrem-tentrem kok nyolong. Sapa Petro? Mboten ngerti tutupan godo kok. Godone dipindah. Rasah. Sih. Piye? Godone dipindah. Wonge kuwi sapa? Ambo sing duwe niku. Wabote kaya ngene kon pindah. Esuk-esuk kok kon merkoso ora. Dipindah ora? Ora dah pindah, ketolak pecah sinamu. Wah. Coba. Coba lagi. Pun ketok sirai. Kabeh, ora mung sirah tok. Kula sok sirah tok wis trima lho. Ora kabeh. Enggak nyuwen-nyuweni ora. Woh! Edan. Sapa Petruk? Sapa ta iki?
kok sikile nganti tekan rai ketekuk-tekuk matine. Wah, mesakake ora. Marin, Marin. Wah, bon. Wis iki wis candhak. Sapa Petro? Turasing Kurawa utawa Ganeping Kurawa? Sapa? Kartomarmo ngoten tok. Wis dalah. Kartomarmo to nggih. Non. Batange diguwang. Oh nggih. Kula sok tau weruh wonten sing dadi kutis ngene estu mboten. Ya kuwi dhewe-dhewe. Oh. Doyak-oyak terus mlebu tengen lethong terus dadi Kartomarmo. Kowe kok mlebu nang lethong? Tak sedake dadi kutis, ngono kuwi. Ngene iki. Kula tau weruh lakon niku. Kuwi ya ana. Kok saniki mboten? Ya dhewe-dhewe. Oh nggih. Nopo kangelan le gambar kiri trong, hus. Ah, mes, medeni. Wis rampung Broto Yudho barang kaya pusaka Gada Rujak Pura isih memakan korban. Wah, kresna kakangku. Mula ta mula Werkudara isih akeh mungsuh ing itu mandhap Raja Ngastina. Yo. Titi priksan supaya enggal tentrem. Yo, ngestoke dawuh. Utawa sipaten barat. Yo wis kuwi wae. Mangapunten Raden, kula pun krepa. Yo, aku wis ngerti. Apa kowe arep neri ora nrimake padine anakmu Suwatama? Mboten Raden, mboten. Kula nyuwun mangapunten badhe pinanggih kaliyan ingkang Raka. Wah, Kresna kakangku. Begawan krepa. Nggih. Apa kowe ora trima matining Suwatama? Estunipun kula menika sampun ngemutaken dhateng pun Suwatama. Namung gandeng lare, lan nuwun pangapunten sampun murup manahipun Suwatama kepengin mudi tuwuh males lara wirang kelan para Pandhawa. Dasaripun dipun ojo-ojoki dening pun Kartomarmo. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten lepatipun Suwatama supados boten kedungsang-dungsang lampahipun anggenipun manggih kasuwarganipun. Ya, krepa. Malah kowe tak wani kamardikan. Kowe tak wani kamardikan kowe mbrah mono nganti puputing yusmamu ana ing pertapan Timpurusa. Inggih, matur sembah nuwun-nuwun nyuwun pamit. Utomo pari kesit pos lair semono go ora ketang iki mau ana wujuding anggodha sarta pangrencana saka sisaning Kurawa. Ya. Mumerga saka kamrayitaning para Pandhawa wekasan bisa kandhenangan. Mula Nyai, kejaba si Adi wis bisa ngukup kemenangan, nanging aja nganti ilang kamrayitanmu. Merga mungsuh kuwi bakal tukul saka ngendi papan. Kresna kakangku, ya. Purnaning gati Sura Sudrajaya ingkang rat swabrasta taping kula Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih Werkudara. Oh,
Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biworo? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Puladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Wes sapa? Lek nomor depanmu ganti karo gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Sapa? Lek nomor depanmu ganti karo gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala, kok namake karo aku nek nganti aku tekan ing pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngundur iki? Wah, jan. Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat. Kepengen tinjau ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo, jeblokno nek iso Baladewa. Dan Antasena. Nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro kanggo nyelumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocelok tenan. Buku arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik doyok liwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Kuku arepe dhewe. Pendhawa menyanti. Pendhawa lak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah sama ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah sama ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adi Kuntorowati iblis anak. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane esuk ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lahir tok ning batine diasah nek keprigelaning lahir kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblithuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Wis diomongi kok. Sopo Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kowe. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke.
nah ini kira jelas, ini kira cetro. Pak Dewi wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, wigatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah, njaluk kosek-kosek. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayiwangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan lekane ati. Arep piyaine meneng. Arep piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya, Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinterane lahir tok, ning ngasah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to, Kang? Iya. Ora ngontor jo barang kuwi. Le didaya didaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan dindi. Wayang ki saiki aja bangep-bangep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane ki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas lindelok nanti lali aku suwe banget ya bisa mulai yuk Kang nunggu negara jumbo karo dawing siwa Darma Kusuma. Iya Dimas aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik mangindra jala ing bakal ngobah-obah katentreman negara ing amarta luwe-luwe aja nganti ana mungsu ing kemarajal saka selo-selane garu. Iya Dimas ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma. Monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi neng arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem neng pikir. Yo Dimas aku ming kari manut. Yo, Kang. Nonton ora, Kang? Nonton. Yo. Oh,
jebulane melani mondok tekok ora woro Sir. Jebulane melani mondok tekok ora woro kendhane kendalan iba-iba yen aku sulaya anggawe kelam timas sanggap citra senajan nembang bangke tekokku tanpa kalau waking sir matur sembah nuwun nak. Ya. Sawetara sedhela leren. Ya. Tur dasare iki udane ya wis rada suda. Ya. Mau sore drese ora jamak-jamak. Ya. Ning merga saka pandonganing para lenggah, para pundhen, para pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kutha Pacitan kene disa sirep ya nak. Alhamdulillah sing disuwun ya pancen ngono. Iya. Ning upama ora iso klakon utawa ora iso kersa rawuh merga wis kahanan udan iso lumantar streaming kok nak. Ya, lumantar streaming iso nonton lumantar HP-ne dhewe-dhewe waton disi kutang. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iki acara mengeti hari jadi Kota Pacitan ingkang kaping 275 tahun. Oh iya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Bupati sing dina sadurunge wis telepon karo awake dhewe yen ta ora iso nenggani mergo ana kewajiban ana ing Jakarta ning Surabaya. Ya. Ya ora dadi ngopo. Panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indartato. Ya. Anuga matur panuwun karo panjenengane Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Sambogo. Ya. Lan Bapak Asisten Bupati, Bapak Mamut, Bapak Anggota Dewan, Bapak Roy Wahyono lan sak piturute kabeh ora tak wiji mboko siji. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kraya-raya adoh nimbali karo awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya. Sowan ana ing kutha Pacitan kene. Ya. Lagi iki ya, Mak. Lah pindho. Oh. Biyen taun 96 ana ing tulakan nenggone Dik Fajar. Oh iya. Mas Fajar. Heeh, dalang saka kene ndono. Wah. Biyen yo ning gunung kono kono. Iya. Tulakan dhuwur gunung kono dalane cilik banget. Oh. Dalane cilik montore gedhe. Ha iya. Dadi apa bane ning lemah, aspale ning tengah-tengah. Ning saiki, saiki wis luar biasa undaan ning kutha Pacitan memang luar biasa nok. Diasta dene panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indartato lan Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Yudi Sambogo. Ya. Nyatane kutha Pacitan luar biasa. Kok kowe iso ngendika kaya ngono? Kemajuane pesat. Ya. Wiwit 96 biyen nganti tekan 2020 iki jan luar biasa kemajuane. Ya. Aku jajan ana ning kene, mergo aku nek ora ditimbali ning alun-alun iki, sabaku ning nggir segara kono ana. Oh. Mancing. Wah, iya. Mancing turut kutha Pacitan nganti Tepung Gelang. Ya. Monggo aku nek ning kene nginep. Iya. Nginep wong 15, wong 20 ngono mancing bareng iwake entuk telu. Ah, iya. Senenge ora jamak-jamak kok ngefreske pikiran kok. Iya. Matur sembah nuwun. Selamat dan sukses kagem kutha Pacitan ingkang ing dalu menika tanggap parso ingkang kaping 275. Ya. Muga-muga tansaya ngrembaka, muga-muga tansaya becik.
Yo. Destinasi wisata yang luar biasa ditonjolkan sehingga semakin banyak para wisatawan saka dalam negeri lan luar negeri sing rawuh ana ing Kutha Pacitan Wekasan ngerti keunggulan ing Kutha Pacitan lan dadi srana moncering Kutha Pacitan. Yo, sing dijaluk pancen ngono. Iya. Lan bengi iki awak dhewe didhawuhi supaya ngaturake lakon sing mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning penggaling para bapak-bapak sing ngerti karo wayang ya nak. Ya. Jare lakon Pandhu Swarga iki mung dienggo wong nyewu. Ya. Dienggo wong ning kowe ora iki dijupuk apa jenenge iki alur ceritane. Ya. Iki tegese penyane bapak bupati lan bapak wakil bupati kuwi ora ninggal karo para pemimpin-pemimpin sadurunge. Ya. Nerusake marang etos kerja, nerusake marang pembangunaning para pemimpin-pemimpin sadurunge dadine apik nok dadine becik rancangan-rancangan pembangunan sing nalika semono durung terselesaikan diselesaikan oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati sing saiki. Ya. Dadine ora mandeg dalan. Ya. Oke lho ngono kuwi nok sing dadi bupati lan wakil bupati sing ora seneng karo bupati sadurunge mula apa rencana-rencana pembangunan sing sadurunge di stop. Ya, terus gawe anuran-anuran pembangunan dhewe. Lah kaya ngono kuwi jane ora apik, kaya ngono kuwi jane ora becik. Sing baku, sing biyen-biyen tetep dieling-eling mergo dikaya ngapa sing biyen-biyen kuwi melu andil membesarkan Kutha Pacitan. Ya, pancen bener ngono, Mak. Heeh. Ya sak kamat-kamat, Ger. Ya. Dinggo anu penyedap rasa wae. Penyedap rasa tegese piye? Nek cara ngayuja mesti kathah sing padha nuwun sewu, talinganipun rada asing karo keprake ya, Nak. Ya. Mula dinggo penyedap rasa wae. Ya, sing rawuh nang kene para dalang-dalang. Ya. Terutama sing lenggah ning Kutha Pacitan adian wis tindak ning kutha liyane. Ya. Para dalang-dalang saka Jawa Tengah mula nek awak dhewe ngaturake keprak ting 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 ngono kuwi ya. Ya. Ya wis kuwi dinggo penyedap rasa tegese dinggo apa ya? Selingan. Ya. Wajibe dinggung selingan ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun ngandel ora terang to, do maido karo aku kok. Iya. Mau aku ning transit ki panitiane wis teko Mas sapa mau. Pripun iki pun memang meneng mawon ampun omong. Kono meneng aku ya meneng. Pripun Pak Sino? Nggih pun meneng-menengan mawon aku ya. Oh, tak kira nek kowe iki ndonga. Wis kanono aku trauma kok, Nak. Iya. Trauma tau didhawuhi kon nyingkirke udan. Iya. Tak dongani kuwi mendunge ngetan kabeh. Iya. Terus sedilo ngulon meneh nggawa kanca. Lah malah terus banget. Ah iya. Terus dipaido seprene aku. Iya. Wes nganti katoke bojoku barang tak unggahke gendeng wis. Ora terang malah kecinge ra jamak-jamak. Iya. Banyune ngemu-ngemu soklat ten. Tak tonyo lho Mak kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Iki dikeparengake mau diweling karo Pak Bapak Wakil Bupati. Benjang nek mancing mriki mleh kula dibel. Wah, garwane duwe kapal. Oh iya, Mak. Mangane awake dhewe nyewa. Ya. Dek mben kae wis nyewa kapal loro tak kon mepetke ning karang. Saged mboten Pak tekan karang mriku pun mang menyang dhewe. Oh nggih pun ampun. Nesu. Ya ora apa-apa. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa upama. Eh ora ana atur sing wajib diaturake sing luwih sing wigati kabeh ya berusaha menjaga Kota Pacitan kok. Ya jer iki sing padha lenggah ning kene iki minangka dadi jejer putra bumi padha ngangkat marang kaharjaning Kota Pacitan lan kalokaning Kota Pacitan. Ya iki ora kewajibaning Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tok lan kabeh staf-stafe mboten. Ning menika kewajibanipun para warga ingkang sami lenggah wonten ing Kitha Pacitan mriki monggo dipun damel sae, dipun damel becik, dipun damel ingkang sak kondang-kondangipun lan sak sae-saenipun sarana mendukung cara kerja Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Ya. Kuwi sing paling becik ya, Mak. Iya, sing paling apik pancen ngono. Ya. Kanca-kanca ya saka Yojo kabeh. Iya, ki saka Yojo. Ya. Sinden ya saka Yojo kabeh. Iya. Kanca-kanca paguyuban Karawitan. Iya. Nyangga Dosa. Wah. Jeneng kok medeni men.
Nah iki tak nek ngerti syarate gawe karawitan ki aja nganggo jeneng sing apik-apik. Ngesti laras, yo mesti bubar. Oh. Nyangga dosa. Wah iya. Dadi iki kanca-kanca iki sing nyangga dosaku iki kanca-kanca iki. Kuwi jenenge ngawur ya ngene. Ora iki kanca-kanca warga laras no. Ya. Pesinden-pesinden ya wis arep kaya ngapa wujude ya tak aturke. Aku percaya nek kutha Pacitan kene iki sindene luwih ayu-ayu tining bang sinden-sindenku. Ya. Ning tumrap aku sindenku kuwi sing paling ayu-ayu dhewe sinden-sindenku kuwi no. Ya. Mergo tak apusi do meneng wae. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tak tepungke ya, Nak. Ya. Ora usah kesusu lelagon. Aku ya disusul karo dulurku lanang. Ya. Sopo? Mas Nanang. Ya. Lek ku nemu dek ning Nganjuk mbiyen ana wong ra weruh kok glelenge ora jamak-jamak. Ning suarane apik, mula anggere pendak-pendak anu tak engko teko ya, Mas. Nggih. Siap, Pak. Wah, teko tenan tekan Pacitan wingi dek ning Ngawi. Ora teko. Oh, jarene numpak motor tiba. Wah iya. Lah ya wong ora weruh kok ya. Lah iya, ngeyel kok canggleleng kok. Ya wis ben ora apa-apa, Mak. Aku pancen ora ming nang kene, Nok, ning Yogyakarta nganti duwe pira ya, nek ora kleru ana piyayi pira. Sing difabel tegese cala hina cacat netra, ning duwe jiwa seni sing luar biasa. Lah kuwi sering sing tak unggahke ning panggung, tak nggo conto karo sing mripate do cetha-cetha kuwi, Nok. Iya. Do cetha-cetha piye? Mripate do cetha ragane do komplit ning nek karo senian Jawa sengite kepati-pati malah ngunekke desa, ngunekke kuno lan sak piturute kuwi tak pameri piyai sing kaya ngene iki. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, diparingi kurang karo sing gawe urip, ning saka adiling sing kuwasa panjenengane maringi kekuatan iso nembang sing apik, iso tresna karo budaya Jawa. Iya. Wong apa-apa ki nek ora nganggo budaya iki bakal rusak kaya. Iya. Budaya srawung, budaya tata krama lan sak piturute nek ora digunakake ora becik kedadeane. Ya, pancen ngono. Heeh. Sing mepet kowe sapa iki, mbake kok cilik menik-menik. Iki Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Isih kuliah. Iki terkena virus corona. Oh. Corona penyakit komunitas Rondo Anyaran. Oh, janda. Janda. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang wong jeneng wong nglakoni bal apa jeneng iki urip bebrayan iki sosok kesandung kesrimpet kok, Nak. Ya. Ora dikeparang karo sing gawe urip ya jalarane ya werna-werna. Ya, pancen ngono. Heeh, Mbak. Saka Temanggung. Oh, kutha Mbakku ya. Jejere Mbak Ika Suhesti. Oh. Saka Gunung Kidul. Wah, nek saka kene jane cedhak ya, Mak. Cedhak 2 jam. Ya. Kene Pracimantara Mbeduyu, Mbeduyu mlebu Gunung Kidul. Oh, iya. Heeh. Bocahe kuning nemu giring. Heeh. Ning panganane walang. Ayo. Ya wis ora apa-apa. Aku sok gegirisi nek mangan. Iya. Mergo kuwi kolesterole akeh banget. Iya. Aku tau mangan siji awakku abang-abang kaya wong anu lho abu biduren kae lho, Nok. Ning enak tenan. Saiki makanan khas Gunung Kidul iki malah ganti. Ora kok ya tiwul isih dadi makanan khas, ning makanan khas Gunung Kidul kuwi walang. Ning dalan-dalan Gunung Kidul kae walang digoreng dadaan. Edian tenan, ngalahke tahu ya, Nok? Iya. Ngalahke sing nganggo mobil goreng dadaan ngono kae. Iya. Walange saiki 500-an. Iya. Ya ora apa-apa, Mbak Ika Suhesti. Jejere meneh. Jejere meneh iki sing lagi naik daun. Iya. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Wah, wow, mula rupane kok ora rupa Jawa. Rupane ya pancen ya blasteran wong kuwi ya bapakne metal mbokne Jawa. Iya. Dadi anake dadi kaya ngono kuwi. Iya, Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Saka Toli-toli no. Oh iya. Sulawesi kono. Heeh, aku ya rungdong wong rung tau tekan kono mbok ismen. Arep saka Toli-toli, arep saka Toli-toli to wis ben nggih wae. Iya. Sing penting dheweke seneng budaya. Iya. Jejere Mbak, sapa ki jejere kok ora ketok? Sirahmu sah. Ah. Mbak Iin. Iya. Kuwi saka
Kali Gesing Kulon Progo, kutanu desa sing penuh dengan duren. Wow. Penghasil duren paling enak ki desane Mbak Iin kuwi. Yo, jejere meneh. Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo. Kiyo lagi mulai menapak-menapak menaiki tangga ketenaran. Yo. Ngono ya, Mak. Iya, Mbak Tatin Lestari saka Kulon Progo jejere meneh. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Kuwi saka Bantul, asline saka Kulon Progo ning diboyong garwani ning Bantul. Wo, dimuktekke, disengsarake. Ya. Ning kok betah ya wis men rapopo. Ya, jejere Mbak Neti Sulandari. Ya, saka Sleman. Jejere meneh kae Ibu Prastiwi. Oh iya. Edian. Lah ya ramai to Prastiwi iki. Anu apa fene nang ndi-ndi papan kok. Iya. Wah luar biasa tenan. Ora nang Jawa Timur nang ndi wae lho, nang Gresik wingi ya ditepuk tangani, nang Kediri ya ditepuk tangani, nang Pacitan kene ya ditepuk tangani elok tenan. Panjen yo do ngetutke nang ndi-ndi. Ketara no. Oh, angger ana sing nganggo kaos gambare ceret. Ah. Ki fene Prastini. Iya. Sinden kok gambare ceret. Ayo wis ben mbuh sak karepe ayo mbuh. Artine apa aku ora ngerti. Iya. Karo maca nawala, Mak. Iya, matur sembah nuwun. Iya, sugeng dalu bujange kula rombongan saking Gedhong Kuning Yogyakarta. Wah. Tiga mobil. Matur sembah nuwun. Iki maksudnya piye njaluk ganti bensin apa piye? Kok dadak domongke tiga mobil. Ora iki ngabarke. Oh, ngabarke nggih. Pak Ratno, wah nggih gendinge nderek matur sembah nuwun Pak Ratno. Yo, Pak Ratno iki. Lah ya iki sing memprakarsai para kadang-kadang sing padha kepengin nonton langsung no. Yo. Ayo buka dealer mobil latine wing kari jukuk wis kono dinggo. Yo. Ayo nusul-nusul kabeh, ragati kabeh. Yo. Seneng aku nek ana piyai kaya ngono kuwi. Piyai peduli karo seniman wayang iki ora sepi. Iya. Pancen bener. Heeh. Terus ana meneh. Sampan insan musik Pacitan mau kasih kenang-kenangan kagem Pak Seno. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, sampan insan musik Pacitan sing sore mau kakak ketoke sing sore mau campur sari mau no. Nggih. Monggo Mas, mesinten ing ajeng paring kenang-kenangan. Yo. Yo, saking grup Sampan. Oh iya, wah, Jan. Nganti teng crandal kebak omahku kuwi no. Yo, kenang-kenangan. Wah, sapa-sapa tak jandalke. Yo. Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Wah, nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sembah nuwun. Wah, jan apik ini yo. Oh. Rumah saku malah bagus bagonge. Dene raiku ki nek mangap mesti ngene iki ya. Aku lagi sadar aku. matur suwun. Ya. Arang ya nek ndi-ndi kowe iki dingerteni bagongmu ki pancen. Lho, ngene nok. Ya. Aku ki kok ora kok piye-piye ning jaman simbah-simbah mbiyen sing dirolke Petruk. Ya. Lah gareng karo Bagong ki apa ora duwe peran? Duwe peran lah ternyata bareng tak munculkan. Kuwi menjadi apa jenenge oke sing tak wawancarai. Jane ngopo sampean kok ngetutke Bagong nganti tekan Jawa Timur, nganti tekan Jakarta iki ana sing kepengin ngetutke Bagong numpak motor. Kuwi tak takoni no. Iya. Bagong itu menjadi suara rakyat. Apa sing dadi unek-uneke penonton ki iso metu ning cangkeme Bagong. Ngono ya. Iya. Oh, Bagong unek-unekke Baladewa, Bagong unek-unekke Puntadewa, Bagong unek-unekke Kresna. Kuwi janjane pancen suarane rakyat iki kaya ngono kuwi nek ana pemimpin sing ora bener, ya wajibe rakyat kudu wani nyuwara kaya Bagong. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun, Mak. Apik iki. Ya. Ana bojoku iso wegah iki. Kene tak kakeke bojoku, bojoku. Asline rupamu kene to, Mas. Rupamu ya kok tempiling sisan kok. Bojo arep tembilik. Ora ana. Ya. Ayo alon-alon matur sembah nuwun saking insan musik Pacitan sampun kepareng-pareng kenang-kenangan kagem kula. Ya, matur sembah nuwun. Heeh.
Yo, tetembangan sing kepenak sikik. Yo. Tembangan sing rumiyak dhisikna. Yo, mengko karo alon-alon sugeng dalu saking sobat ngebiar nyuwun lagu imbangono katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Selamat hari jadi Kabupaten Pacitan. Menika arto kagem tumbas permen Mbak Elisa. Yo. Engko tak tukokke, Sa. Aja kuwatir, pokoke iki iki nggo tuku permen aku sing tuku kowe sing ngemut, ya. Yo, Sa, jumeneng, Sa. Yo. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Aku arep menging kowe omong aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Lah iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Kaping kantor kaping kal kal mudar wis kaya. Kalih kotos katos kalih atos. Pitung dosa limo gangsal gangsal pitung atus dasal kali atus pitung puluh gangsal ngantelera kowe anggremu ni acara ulang tahun sing kepiro ngono kuwi sing bahasamu sing teng pletot minggo nongko kuwi kak kata he nek wis adusan akeh wak nek tekan 20 ono ra apa-apa nek adusan ya mume tendase kalih atus pitung dosa pitung puluh limo gangsal gangsal dosa kalih atus atus kalih atus pitung dosa kalih atus pitung dosa gangsal gangsal limone ra usah disebut gangsal nah matur kak doamu apa harapan oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, ini surganya. Apa? Si, apa kowe? Paradise of Java. Paradise. Paradise. Artinya apa? Paradise. Artinya apa? Paradise, surga. Surga oh, Java. Oh, bahasa Inggris. Jo. Oh, aku mau surga kapusan ini. Eropa Nitya. Apa? Mangke. Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati men Halking. Nah, engko meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya. Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek, telek aku. Lah kok bahasane dadak Halking? Rumangsa ku ki raja apa ngono lho. King ki ra is raja, rumangsa ku. Aula, aula raja ngono ya. Halking. Lah kok ming halaman wingking. Halaman wingking. Ayo padha ayo padha karo tongbo. Apa tongbo apa? Le tong kebo. Oh, nek disingkat ra ngono kuwi to, ya to. Oh, gitu. Kene ya disingkat. Dang teh, wedang teh. Oh, padha ngkonku ya ngono kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana iki, apa? Kamu pergi kemana? Oh, bahasa. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau tong po. Nah, le tong kepo. Aku mung digani halking halaman wingking. Ya, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus sa dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, artine? Ayu tenan. Oh, alah peltos. Apa kuwi? Intel wetos. Oh, aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alam Yunan kok dadi Teldos. Lah, ngap
busi biasane alisan panelek kaya ngono wae nek dandan wae ayu nek suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sayunen wah dasare ya lit muning apa kulitmu kuning oh salah mikir aku ne ah iya ah kowe mikire apa silen ah lip, no lip, pikir lip, apa lip, oh kulit iya lip muning Pak, Pak Seno botmu teh botmu teh apa? Rambutmu putih ayo wis tuwa kok sah iya ora apa-apa kene yang sing nyuwun nimbang ana katresnanmu iya monggo engko diaturake Mbak Elisa wah iki S1 ne jurusan pedalangan S2 ne jurusan psikologi oh ayo tadi ki iki duwe titel ning anggapan iki wong bingung wah kok wong bingung lah nek S1 ne pedalangan kok S2 psikologi iki jane dhek ngoyak apa ora ana hubungane to Bate. Pedalangan karo psikologi, psikologi ki rak anu priksa wong edan. Jiwa, jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan iki ya jiwa ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Mah kurang ajar to. Ah tak rewangi omong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih nggih Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya. Nek wayange nggih Pak sampun edan. Tak kocluk tenan. Iya. Ya. Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Nggih kula ajeng mriku kata pantai wonten napa teleng riyap. Teleng. Teleng riyap ana pantai Klayar ya. Ana lagune Didi Kempot. Terus pantai Serau kata. Sogi. Sogi nggih kata Seruni wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Sungai Maron. Ya. Ya, dibawani imbangono katresnanmu. Ya. Monggo sing piye? Aku ora patek paham niki. Niki damelan nipun Pak Tengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng iki ya dalang. Oh, oh iya. Mas Tengkleng. Ya. Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku kinanti, gawane sami niku. Oh iya, iso nyebut kinanti bareng. Ya iso wis gedhe kok. Maksude tau ya. Maksude jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus pocong. Pocong. Terus dandang gula, dandang gula. Terus ana micil. micil kok. Micil. Mekat roh. Aku komplit durma. Durma. Durma iki pendhita. Padurna kuwine beda. Purna. Ya, ya. Nek aku salah lek getak pengpengan. Iya. Aku muni durma muni durna. Nek dhewe sing salah dibenerke ngono muring-muring. Iya. Ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mo. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono lah iso tak tempiling tenan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi. Sesa. Nggih.
Sugeng dalu menika kagem Bu Cangik sak rombongan dalam saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayo paken. Oh iya. Okay. Menika 2 3 4 kagem Bu Cangik dalem badhe duit. Duit kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duit kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nongko blonyo. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kata he Mbak Tatin. Heeh. Nanang barangmu termasuk. Mas Nanang langsung goyo. Ya. Arep urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali jaten. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar piro aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275.5 mau. Bunga susah Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngrayu nyuwun lagu kembang rawing nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Yo. Ya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya dina dipajang. Nggo medeni debt collector. Nggo weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, iki Ayu iki fotone Ayu digaweke wae. Wah, apik. Nganggo kacamata. Kacamata kok kacamata ora kena Ayu. Ya. Wis waduh dihilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono.